Tes. Mas, alhamdulillah sudah kuliah. Saya lagi di pegadaian kerjaan lama. Jadi saya punya uang memenuhi 1 juta. Ing esuk sing Padang ana dina. Wong enom saka desa Ada 30-an. sing teka ing kutha Mekatronika. Sekolah anak suatu saat Nalika nembe tekan kutha, Bima kaget lan gumun delok kahanan sing beda banget karo desane. Untunge ana Gareng, kancane sing seneng nerangke lan jelaske kanthi santai lan gampang dingerteni. Mas kan meninggal. Reng Gareng, iki kutha kok canggih banget ya. Mesin-mesin iso mlaku dhewe. Mobil uga ora ana supire. Aku rumah nomor. Hehehe, kuwi tandane jaman wis maju, Pim. Iki kabeh nganggo ilmu mekatronika. Hah? Mekatronika? Apa to kuwi? Halah, ngono wae ra ngerti ya. Mekatronika kuwi gabungan saka mesin, listrik lan sistem kontrol sing digawe supaya kabeh iso otomatis. Wah, yo hebat tenan no. Wong-wong dadi luwih gampang kerjane. Iya, luwih cepet lan efisien, nanging kudu tetep mikir sadurunge nggunakake. Lah, ngapa kok kudu mikir maneh? Lah yo mergone teknologi kuwi mung alat yang digunakan sembarangan yo iso mbebayani. Loh, berarti teknologi iku yo iso gawe awak dhewe cilaka. Yo iso wae, contone yen sistem rusak utawa disalahgunakake. Lah berarti wong sing sinau teknologi yo kudu iso tanggung jawab banget yo. Nah, bener iku. Ora mung pinter gawe mesin, nanging uga mikir dampake kanggo wong liya. Oh alah, saiki aku wis ngerti Reng. Ora mung seneng karo canggihe, nanging kudu bijak nggunakake barang ya. Nah, ngono kuwi sing jenenge satriya sejati. Ilmu lan ati kudu mlaku bebarengan. Bima dadi luwih paham yen kemajuan teknologi kudu diimbangi karo tanggung jawab. Kutha Mekatronika ora mau ngajari soal mesin, nanging uga ngajari carane dadi manungsa sing bijak. Matur suwun.